sing ngomong jenenge Vivu dikocok karo timun apa karo terong terong rong tau. Nek timun wis tau. A few moments later. Hari ini dikocok karo timun apa karo terong. Aku lek terong rong tau, tapi lek timun wis tau bolo. Lek timun wis tau, lek terong urung tau. Wedine lemes terus tugel nang jero, ora iso metu, kan bahaya. Tapi panggapu enake karo seli sing urip. Manuk sing urip ngono kuwi kan iso dimiki, iso dianu. Terus iso di dolanan, enek sing nggarekne clear duwe ilat, duwe pokoke lek karo sing urip kan penak, luwih penak ngono lho sayang, ngerti ora? Tapi lek sing kaya timun, pernah aku nggih timun iku tapi suwi. Timun iki sing timun endek ngono kae, lemu papak endek ngono kae. Jan iso muncung jan iso ngono. Enak lho bolo, enak. Tapi enak meneh karo sing urip, karo sing duwe ilat, karo sing duwe tangan. Iso tangane iso meraba-raba, ilate iso kenyot-kenyot ngono. Iki iklan diluk ya. Iklan diluk ya teman-teman, lek enek sing delok kontene Sainem. Iki ojo lunga nang Kamboja ya bolo. Lek lunga nang Kamboja wis engko ginjelmu diodol-odol. Iki iklan diluk ngono ae wis ngelekne. Ojo percaya gaji gede kerja nang lunga Kamboja, Thailand, Vietnam, Myanmar. Vietnam buding. Myanmar maksudnya. Wis kita lanjut pembahasan nang ijlik kentu. Karang kentu ki penak ya toh, dibutuhkan setiap kaum umat ya toh, umat seluruh dunia. Lene sing ngomong nem omongan elek kok dibahas. Kentu ki ora elek lho bolo. Kentu itu adalah kebutuhan biologi dalam tubuh ya toh. Nek dalam tubuhmu kuwi mang normal ya. Normal, hormonmu itu bagus, gue masih pengen kentu itu bukan hal yang tabu dan jelek, bukan. Semua orang merasakan, setiap orang normal tidak penyakitan ya, saya garis bawahi, tidak penyakitan itu semua merasakan ijlik kentu gini loh gitu. Jadi kalau kalian ngomong ini kata-kata jelek, jorok dan sak piturute, bayangno lek pas kowe ijlik terus kamu bilang jorok. Ngapain kamu melakukan jorok? Itu anugerah dari Tuhan. Anugerah dari Tuhan dan kita itu hanya menjalani saja. Dan konten Sainem itu edukasi tentang perijlikan. Ijlik itu, kentu itu, kesehatan yang paling enak olahraga jantung. Itu olahraga jantung bolo. Kalau jantungmu bagus, kamu ijlik gini dentumannya sangat keras, itu semakin sehat jantung kamu. Tapi kalau kamu delek gak gelem ijlik ya gak apa-apa, kerja sampai setengah bongko. Jajal uripmu mek apa? Mangan turu kerja ngono kaya kebu. Apa bedane kowe karo kebu? Apa bedane kowe karo kewan sing dilakok-lakokne sing kon kerja? Sainem ndek mambengi iki kan bolo iki lho. Bekam dhewe lho. Nggih. Sampai gosongnya begini nih. Bekam. Bekam koyo ngene sampai iki sampai gosong, iki gosong. Iki sampai gosong. Iki sampai gosong koyo ngene bolo. Iki setiap sampai koyo ngene iki sampai gosong iki. Iki tak bekam dhewe sampai belakang nih. Sebelah juga nih. Badan Sainem iku senang luar nang rantau ya beginilah ya. Kalau di rantau itu ya resiko.
resikone ya awake. Aku tapi beli alat bekam sendiri ya. Beli alat bekam sendiri jadi nih ndak usah bayar mahal-mahal. Ya, andekan ada yang ngeroki aku. Lek duwe pasangan di garangan kan enek sing ngeroki, enek sing ngelus-ngelus, enek sing ngeluarkan angin, bahkan nggak ngetokne angin. Gejohe ditokne sayang. Iya kan? Pangkai enak seli timbangan timun.